timun sigarane ayo bangun negarane.
Kala nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sangyaning para tamu kakung miwah putri. Dumateng sesepuh pinesepuh kang satuhu kinurmatan. Langkung-langkung prapepunden. Pangemban pangembating praja ingkang tansah dalam tresnani. Ugi boten katalumban kunjuk dumateng para santriwan santriwati kang tansah sumandhing kitab suci wahyun ilahi. Ugi mugi kunjuk sederek-sederek YouTuber Indonesia, Kino Lovers Indonesia kang tansah katresnani. Saderepun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji dan syukur dumateng asane Gusti kang baik dumati salat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kalau tenggo-tenggo syafaatipun nyatur yaumul qiyamah samangke awit ing wedal hari punika kala ben sami tasebut temen paringi pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan sehingga saged pangkapan lebet Bapak Sutadi dalem Bu Sutriyani sapuluh praningga pangestu awit wedal hari punika panjenenganipun Bapak Sutadi dalah Ibu Sutriyani sampun hati pitarmaning sepuh hangge selamankan putra kinasih Nak Mas Bagus Aliando Raditya putra ingkang kanggo kalih saking Bapak Sutadi dalem Ibu Sutriyani wetengga pangestu panjenengan mugi-mugi putra ingkang selamaken binjentes putra ingkang saleh putra ingkang bekti dumateng teng sepuh dumateng negari negami Gusti pun amin Allahumma amin. Kula sakadeng saking campur sari jelas nada kumplitan sak josi ingkang dipun pandegani Kang Mas kula Kang Mas Teguh Kancil, koordinator Kang Mas kula kanjeng Kang Mas Mustahim. Mijil saking Raladan Pamulang marak sowan wonten sampun samit Bandhawu. Saking panjenenganipun Bapak Sutadi dalem Bu Sutriyani sapuluh praningga pangestu, mugi panjenengan atur suka bar suka lumantar gending campur sari. Mugi-mugi pasukan dalam sakadang atas dumugi paripurna negatif sama itu suka dalah renong panggil sakadang saking jelas nada live streaming konten channel. Cerah foto jantung Kancil jelas nada official. Oke kasanggung saking kadang-kadang Popayo Design System. Kelas kadang nyuwanaken Widiwati Jagab sekawan cacapun setunggal pokok setunggal. Dalam jumlahaken kadang-kadang Widiwati saking jelas nada. Pijil saking Leladan Wono Giri sukses. Pisanipun Yeti Hapsari Minul Apri jelas nada. Mungkin kunjung keluarga besar Mbak Parmin Albaru Mbak Parmin Cucian sehat-sehat diom ya wonten ngajeng yayi teleno nah gini yang ini lho nah ini nah kegedean awak kowe saiki kok kuru to Dik bebanku tambah abot engkang ngomong kalih bijil saking Bumi Sukawati Sragen Asri bisanipun Dek Tari Mustahim jelas nada. Mustaqim sehat. Kok enek buntute to? Lah kan wis jodoh to, Dik. Dirimu ya warondo, Dek Mustaqim ya dudo ya pas. Ya Allah, matur sembah nuwun. Kok ini kula ngados mengatet nggih Mas Gino jawaban atine Mbak Tari. Iya. Iki calon juragan jelas nada. Ora amin. Wis mbayari awake dhewe. Ora tak amini, ora tak amini. Ngono sing mbayari kene sengklong. Kowe ngerti atine Pak Mus piye? Deg-deg ser. Ora ngono. Piye? Kok Pak Gino iso mbae to? Engkang nganggo tiga pisanipun De Fitri jelas nada. Fitri Tegal aja kayak kowe nyanyi berapa apa kok. Buka sidik.
Fitri Tegal. Sekian abad kita nggak ketemu ya, Dik. Ya suwe banget ya Mas Gino lah. Tambah melesening kok ya, Ya, karena glowing. Rikane tambah ya Allah ya Rabbi. Oh, semok kan, semok. Ah ya Allah ya Rabbi. Ini asli pokoknya. Asli no. Coba delok. Demok-demok mengi. Ora sudi. Bukan muhrim. Siang punika jelas nada nyuwanaken gue setar. Gue setar. Bintang tamu. Ganasnya Indonesia, cantiknya Indonesia, jelas nada. Rizka Rizka asli Sakilah dan Bumi Sekuati Seragen Asri. Oh mau tidak lo. Buka sedikit. Rizka. Iya Pak No. Sehat tak sayang? Sehat sayang. Ya Allah. Bintang tamu kudu tekan engko sore jam 3. Nah iya aku malah gak asik dhewe biasa. Malah sik Bose dhewe. wis Ususmu tak benekno sih. tak plerok ae. Pak Mus ngopo sih mandenge rono bae wong. Oh nggih, siap. Tetepan dalam piyambak paring asma Gina Wibowo asli saking Bumi Sukawati Seragen Asri, Bendo RT 7 Sukodono, nggih, Loran. Enak Lin, Sarjana. padakan. Kowe ora pamer gelar. Oh iya. Gak sido wis. Tetepan sinambi lelenggan sinambi hang rapi Gina Wibowo Maripora. Semoga sarang-sarang kita midhangaken kados pundi kiprah saking kadang-kadang pangjipan campur sari. Jelas nada. Sehat aku nggih. Gina Wibowo SNI Kamu Maripora. ketoke sak barekanmu lho Pak No. Aku. Ya Allah dituwek men to Dik. Semoga salam bukul meter kelas kadang saking jelas nada campur sari kumpitan saja sih. Siang siang wedi ketaken. Oh siap. Langsung bukaan bae. Gubuk asmara masih. Bukaannya langsung Dek, gubuk asmara. kok tak kenalke juragan-juragan Oh, saking iya? keluarga besar almarhum Mbah Parmin. Oh nggih, siap. Apa Pak De Parmin? Eh. Ya. Glubuk asmara masih. Semoga Mas Agus Kial bakal kial Mas Antawan Doyo sing siang Masku Mas Reza yang liwat tak kelingan ku buka
Iki pembukaan yang sangat luar biasa. Fantastis, sensasional. Fantastis, spektakuler. Menika Pak D sinten asmanipun? Tak Pak D? Pak Yadi. Pak Yadi. Menika Pak. Pak No. Pak No. Menika Pak D. Iki Pak Ju, Dek. Maila Pak Ju. Pak Ju, Pak Ju. Awak ketemu awake dhewe ning Sunter jare Iya, Pak No. Dek. Ning aku saya rada ngeling-eling. Ah, kowe iki apa tadi anggere duit wis entek. Yuk, jirong lu. Catatan sajroning ati datar utur saya ati koleren monggo Pak No Pak Deji dibablasaken podang kuning, bibar podang kuning mengke nyuwun Pak No nyuwun nganu walang kekek garap jaipong. Nggih. Iki podang kuning riyin. Cawetan. Catetan. Catetan. Dek Win. Yo. Catetan
Sebandung Bapak nggih. Monggo Pak Mriko mawon. Monggo jenengan di sini mriko. Om Tarjo. Om Tarjo monggo. Monggo Bos Ratno, sudah jadi konveksi. Alah walang kekecil, walange kedut, walang kedut, mecelone ngepari, ojo nganyecik, ojo maido, yen tak tinggal lunga setengah mati. Sebandung Pak No.
Keripik gedang keripik telo mengke bapak ngersake gelang kalung garap tayub. Mbak Ana dan juga Mbak
menatap butiran bintang. Hatiku mulai gelisah, ku terkenang raut wajahmu, oh sayang. Hari bahagia yang kita nantikan, sini sirna semua tinggal. Bentar ya Bude sayang. Oh salah yang tersisa hanya air mata. Siap Bude, aduh aduh aduh. Mas Raka ini mas siapa? Mas Raika. Oh Putu. Oh Putu bisa. Yang punya apa ini? Oh yang punya STJ guys. Makasih. Mas Raka, Mas Raika. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Jodoh yang mereka pilih, itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai pasanganmu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Musnahlah yang tersisa hanya air mata. Makasih buat Mas Raika. Jelas nada asal. Mas Raka. Jantung motor suara Kenapa? Raja Wali Audio. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Istriku kamu lebih berkuasa. Jodoh yang mereka pilih, itulah yang terbaik untukmu. Sayangilah dia, cintailah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Salah yang tersisa Cair cair cair. air mata. Jelas pada lanjutnya Indonesia Raya. Mas Raika. Terasuku si jantung motor suara Raja Wali Audio. Bayar kontrakan kok kan. Sunda. Jelas nada. Oke
nggih, Pak. Daden tenan duwe omah sing ra bersih. Bakat tresnan kebakasilan sayang. Sesuk lulu nak gede dadi apa? Ngobrol ra ono ente eneng tengah wengi, tes embun sing ngancani. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenang. Aku tetap kuat bebarengan. Matur suwun wis ngontoni aku saiki. Wis iso saling luar
Kang nadang pronto Estro Lilanono tansah gandeng renteng kaya mimilin tuna Ya duduk toh Mas. Iya Pak Di. Tindak pundi dingaren tindak wae ora numpak taksi dewean ora wedi timbang nganggur Pasukannya ayo monggo. Agar sama salian dapat bunga
Terima kasih banyak. Nampaknya indah sekali karena kita dengarkan jelas nada. Keluarga besar Pap Miso berkenan berfoto bersama. Keluarga besar Pap Miso berkenan foto bersama dengan kedua mempelai. Kembali keluarga besar Pap Miso. Nalika ing wayah sore gawang-gawang mong katon eseme amung tansah ngawe-awe hang leledho mong ngatoni wae seliramu wis ora ana duh wong ayu tega ninggal lunga mbok eling biyen prasetya sineksenan ilin ning kali oyo saben aku nunggu mau ngarep tekamu kumrici ing banyu kali anambai kekesing ati neng pinggiring kali oyo duh wong ayu ndedonga muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali nalika ing wayah sore gawang-gawang mong katon eseme among tansah ngawe-awe angleledho mong ngatoni wae seliramu wis ora ana duh wong ayu tega ninggal lunga mbok eling biyen prasetya tak enteni neng pinggiring kali saben aku nunggu mau ngarep
tekamu ku merici ing banyu kali anambaing kekesing ati. Kembali ucapan selamat siang, selamat datang kami haturkan kepada seluruh tamu undangan. Kami mengundang keluarga besar Papmiso, keluarga besar Papmiso untuk berkenan berfoto bersama dengan kedua mempelai. Keluarga Papmiso berkenan berfoto bersama dengan kedua mempelai. Kembali kita dengarkan persembahan Campur Sari Jelas Nada. Neng pinggiring kali oyo dawa ayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali. Sakabeh tak antepi Pak Hambali bersama dengan aku Ibu. tanasa Terima kasih banyak berkenan hadir berfoto bersama. nyuwun yang widi tinebehna ing kodho rencana ayo mono mring kawula saiki anti-anti bisa wadadya ati sawiji muga-muga badan nono sakabeh panyuwunku. Kabeh pepesten iku datan bisa den selai marga triprakara jodoh bagya patitan rawuhi akan menepeng ati rena saenteng tak lakoni kang esti bisa wae lakon ing tembe mangya kamulyan.
tak antepi aku tansah nyuwun yang wiji dinebehna ing kodoren cono ayam ana mring kawula saiki tak anti-anti bisa wadadya ati sawiji muga-muga kasembatan nono sakabeh panyuwunku kabeh pepesten iku datan bisa den selai maraka triprakara jodoh bagyo patitan ngranui Berkenan berfoto bersama keluarga ibu-ibu dari Papmiso. Terima kasih banyak ibu-ibu Papmiso. Ini ikatan istri Papmiso berarti ya. Terima kasih. Selanjutnya kami mengundang kesediaan Pak Kumas. Berkenan untuk bisa berfoto bersama keluarga Pak Kumas. Dan selanjutnya perwakilan Prasojo berfoto bersama dengan kedua mempelai. Setelah itu keluarga Yudhistira berkenan berfoto bersama dengan kedua mempelai. Terima kasih banyak. Campur sari, jelas, nada, hatur nuhun. Kami persilakan untuk yang foto bareng bersama dengan Gino Lopez. Yang mau foto bareng dengan Gino Lopez monggo. Iya siap, bagus sehat-sehat ya. Akan dimenepengat entengkan tak lakoni kang da esti bisa kelakon ing tembing bagya kamu